kudu tertekan batin lamun ora suka balekaken ning wong tua. Semangat ya mana Yo wasik Kage Bos Ridwan, Mama Ayu, Papa Raka, Mama Raka, wong kang paling eman dewek jembong. betul sekali Mbok. Sing paling boros. beber, wong beber, wong beber, wong beber, wong beber. Lagi durung jadi siji enake setengah mati jaluk kalung dituruti jaluk gelang diupai selalu disayang-sayang gawe ati kula seneng. Rada munduran, rada munduran, rada munduran, rada munduran. Sekian wis dadi siji arang-arang ditonggoni apa boro-boro turu barang Mama Rama kayane wis ora seneng kesiksa rasaning badan Papa Raka wis ora eman Majikan sepuh Papa Raka majikan sepuh ngangge Mama De Raka Aki Raka Papa Raka Mama De Raka Mama De Raka ora suka balekaken ning wong tua krungu gak ngerti Bos Ridwan Papa Raka wis duwe rapi tapi aja nyiksa kula ora sanggup nyangga laraning atine laraning pikire lara segala-galane boleh lagi dorong dadi siji dadi siji emane setengah mati emane setengah mati jaluk kalung dituruti jaluk gelang diupai selalu disayang-sayang Papa Raka wis ora eman wong beber wong beber wong beber suara wong beber joget sayang
ora suka balik ka kening wong tua. Wih sabaji, hai belum ngomong abaji. Nyangga larani atine larani pikire lara segala galane sekian wis jadi siji Mama Ayu ilok ditonggoni boro-boro turu bareng bos MJM kaya wong wis ora demen kesiksa rasane batin bos MJM wis ora eling